Mamane. Dadi mani ing kalbu pindha retno kang kakon malela ketawekmu saeleng sapian anggo tapi bukan sasumanjek
sukoni.
gedene kon kokas katur jenenganipun Ibu Seni Buyung Sesarengan Supranada Indonesia mugi saged nuju mrana sinambi makarya menapa mawon wonten wingking langkung-langkung masak oh asik katur PSG Indonesia bersama Putra Irama PSG Indonesia bersama Putra Irama Kang Kantor Dimas Teguh Lupuh via Batam Boten katampen Mbak Ani didekan via Taiwan matur sembah nuwun
Karana menika ugi pun giaraken langsung lumantar radio Pandawa. Radio Kreatif Budaya. Juga dipersembahkan bersama Putra Irama ki malah streaming teko luar negeri. Live streaming. Kanca-kanca sing nang luar negeri, Amerika Serikat, Arab Saudi, Taiwan, Hong Kong, Singapura, Inggris, Jepang. Makasih matur nuwun juga Korea. Semua saja yang menikmati bersama Pokoknya PI seluruh. Putra Irama. Ya. Matur nuwun, tetap jaga persatuan dan kesatuan dimanapun panjenengan berada. Salam santun selalu tetap di hati. Amin. Ya, dilanjut dirampung ke jeling. Dadah Oh.
mengucapkan selamat menempuh hidup baru buat mempelai berdua ya Mas Ade. Selamat tahun baru. Oh ya, selamat tahun baru. Iya. Ya. Moga-moga ndang meteng. Amin. Ndang duwe anak. Amin ya rabbal alamin. Amin. Nggih. Melampah, ayo enggak. Lestario, Mas Atem kalian Mbak Setu. Aku mbok jurene bencong ngono. Mboten. Ben duwe anak boyo ngono. Kaya suwun ya. Ya padha-padha. Omo elek sapa kang nyono ben ngendokne omo sapa ya? Jane aku malah mesakne setune nek entuk kowe iki, Mas. Mandang. Kaya. Ya, ora apa-apa setu ayu kok. Mugianto berkah ini kandi ngomong tansah limpah panungku sedya kula
Beda setting Katur Bapak Yono. Malang ngekek, malang ngekadong serene mustika tuban laput resno lan sak boyo pati
Monggo, Mbok. Mbak, kleru. Jane Syahrini kok mbok. Monggo Mas Kamari. Mas Dilajengke. Mas Ariel sini. Nyanyi ya Mas ya. Bareng Mbok Imbolo. Mbok bolo kemenyek gak. Enggak apa-apa. Aku melenyek isan aku gak. Enggak apa-apa. Aku ngenteni harga ini janji-janjimu. Aku bisa nandani rasa kangenku. Hey! Selida Permadani video syuting Rasa Mulia Soul Sister. Mane nang kange bisa ketemu. Ono gone Mas Aris gawang-gawang pengen tak akhirne. Gusti tansah ngamarno dadi sono usodolo ro asmoro. Monggo Bapak. Kula napa jenengan? Iseng kaya ngapa menyatane kalakan setrine anggar-anggar gandrong gagasanne malah bangun tresno. Banda tuturupa mangatine dadi tetaine dunya berkan kadang tapi dane mimiran tenang. Bos jam maklum meraih yen abang urip coba lan godane gede
dadi manis ing kalbu pindha retno kang kakon malela ketawengmu tansah eleng nadyan nganggo hatiku tansah sumandhing nadyan nganggo hatiku tansah sumandhing
Katur jenenganipun Ibu Seni Buyung sesarengan Supranada Indonesia. Mugi saged nuju mrana sinambi makarya menapa mawon wonten wingking langkung-langkung masak. Oh, asik. Katur PSG Indonesia bersama Putra Irama. PSG Indonesia bersama Putra Irama Kang Kantor Dimas Teguh Lupuh via Batam Boten katempen Mbak Ani didekan via Taiwan matur sembah nuwun. Karena menika ugi pun giaraken langsung lumantar radio
Pandawa, Pandawa. Radio Kreatif Budaya, juga dipersembahkan bersama Putra Irama ki malah streaming teko luar negeri. Oh iya, live streaming. Kanca-kanca Oke. sing nang luar negeri, Amerika Serikat, Arab Saudi, Taiwan, Hong Kong, Singapura, Inggris, Jepang. Makasih matur nuwun, juga Korea. Semua saja yang menikmati bersama Pokoknya PI seluruh. Putra Irama. Ya. Matur nuwun, tetap jaga persatuan dan kesatuan dimanapun panjenengan berada. Salam santun selalu tetap di hati. Amin. Ya, dilanjut dirampung ke jeling. Dadahku sayang, kerasa apa tega ngebalung janur maring usada wong kang kandhang kuyung. Terima
buat mempelai berdua ya Mas Ade. Selamat tahun baru. Oh ya, selamat tahun baru. Iya. Ya. Moga-moga ndang meteng. Amin. Ndang duwe anak. Amin ya rabbal alamin. Amin. Nggih. Melampah, ayo enggak. Tapi Mugi Lestario, Mas Atem kalian Mbak Setu. Aku mbok jurene bencong ngono. Mboten. Ben duwe anak boyo ngono. Kaya suwun ya. Ya padha-padha. Omoe lek sapa Pripun? Kang Nyono ben ngendoknya omae sapa ya? Jane aku malah mesakne setune nek entuk kowe iki, Mas. Mandak. Kaya. Ya, ora apa-apa setu ayu kok. Mugianto berkah ini kandiko mong tansah limpah panyuwunku sedya kula tansah lam
kok mbok. Ah. Monggo Mas Kamari Mas dilajengke. Mas Ariel sini. Nyanyi ya Mas ya. Bareng Mbok Imbolo. Bolo kemenyek gak. Enggak apa-apa. Aku melenyek isan aku gak.